Inilah cerita misteri jimat dengan judul Wayangan Aneh, ditulis oleh Koirul Es. Do asar jenenge Burhan wis teko ing warung internet utawa warnet sing mapane ora saka Taman Sriwedari Solo Sore kuwi dheweke teko ing warnet sing kulino kanggo nongkrong lan kirim berita bareng kanca wartawan liyane iku tujuane ora arep ngetik kaya biasane nanging ngenteni Ya kanca wartawan saka majalah mistis sing wis kang senan Arab menyang candi cethaok liputan acara budaya sing digelar dining Ekorehat nolo lagi wae burhan jagang sepeda motor lan banjur nyumet rokok soko arah kidul katon Yona teko nunggang sepeda motor trail sakwwise mlebu parkiran warnet lan jagang sepeda motore Yona banjur gellenehh gellenehh nyedaki Burhan wewehan lagi wae rokok sing tak sumet durung entek nganggu montormu wae yo han montorku rodok suloyo yah ra apa mangkat kapan mangkat saiki wae alon-alon mengko kono awai dhewe bisa leren-leren ora ketang sedelo karo wedangan luwe dhisik sinambi nyawang kahanan ing kiwa tengening candi sadurunge acara di laksanani lah sepeda motormu buruhan takon Nah, sepeda motor karep ben ono kene wae, wong warnete buka 24 jam. yawe wis ngono. Burhan lan Jono banjur boncengan tumuju menyang candi sing mapane ono ereng-erenge Gunung Lawu iring lor kula niku. Anggone sepeda motoran digawe sakmadiya, ngiras pantes ngresepi sesawangan ing sadawaning dalan. kira kiro karu tengah jam candai buruhan lan yono wis tekan pelataran yang candi. Kekowo-kowo adem sing wiwit kroson jiwiti kulit, buruhan banjur ngajak yono menyang warung, ngopi, pamrihe kang gua ngetah-ngetawak. Durung suwe andok karo rokoan ngerti-ngerti yono mobil sedan si mulus sing mandek sa cedai warung. Ora let suwe lawang mobil mengo jebul eko prihat nolo sing mudhun. Wis suwe teka Mas Burhan lan Mas Yono. Pitakone Eka sakwise mlebu warung lan pesen kopi. Durung, ah kira-kira lagi seprapat jam mau kok. Wang Wangsulane Burhan karo Yono karo udut klepas-klepus. Eh, iki mengko acarane nang ngendi Mas? Pitakone Yono marang eko. Acarane mengko nang dhuwur, ing tengah-tengahing candi. Mumpung ketemu eko sing duwe odada gawe acara budaya kuwi, Burhan lan yona nggunakake kalngan kanggo wawancara, ngenani tujuan lan tekliwere acara sing digelar. Dene pas acara mengko kari fokus motret. Waktune merambat alon, nanging ajet. Buruhan lan yono wis lungguh ana cedhak panggung acara. Nanging mboh ngopo wektu kuwi gurunge Burhan dumatang krasa garing rasane ngorong lan jaluk diombe ni. Yan aku arep mudun sedhela mumpung acarane durung lekas ucape buruhan marang Yono sing lungguh ana sisi. Arep apa? Gurung rasane salit banget tak golek ngombe dhisik. Lah, mau ora ya wis ngopi to? nyatani kuluku saiki rasane ngelake. Yen ngono ya sakarepmu. Murhan banjur menyat saka lungguhé. melaku alon-alon tumuju warung sing sore mau diparani. Ora kaya nalika mlaku munggah bareng Yono menyang papan acara mau, buh ngopo nalika mlaku ijen nglewati wewangunan candhi ing kahanan remeng-remeng, rasane rada beda. Keporo malah semu mengkirik. Nanging kahanan kaya ngono iku ora patio digagas. Bakune kepingin cepet-cepet tekan warung. Pesen wedang kanggo nelesi gorokan. Ora let suwe lakune Burhan wis tekan warung. Deweke pesen wedang anget. Sawise nyuruput wedang mau gurunge krasa luwih kepenak. Ora nganti kesuwen wedang sak gelas entek gusi slan Burhan banjur pesen wedang di plastik perlune kanggo jaga-jaga sak mangsa ana dhuwur mengko bali krasa ngorok. Lagi wae rampung bayar ngerti-ngerti yana Nilpun Burhan, acarane arep diwiwiti. Buruhan cekat-ceket ninggalake warung tumuju menyang papan acara. Nanging nalika jangkai tekan dalan Enggo-enggoan Candi, dumadan Burhan kaya weruh yana sing lagi ngadeg ing cedhake wewangunan sing jeroane ana recane. "Yon, ngopo kuwi ana kono?" aloke Burhan. Nanging dinteni saketara wektura ana wangsulan Burhan singnganggep yen sing disawang kuyana nulin jangkah marani nanging nalika wis cedhak mu wujutan Yola ngerti ngerti hilang Burhan celingak celinguk ngirayanasengajondelik kanggo mebeda dheweke jo ngajak gocek toyon bubar kandha kaya o Burhan bali ngerti glibetono naliko diparani wujudan sing dikira yana iku malah angslup ing sak patung gedhe digoleki sakwitra wektu ora ana Burhan yakin yen pancen sengaja beda kaya sing mentas dialami naliko Burhan gagas menyang diolo ndelik ngerti-ngerti mripate tumancep maneh marang glekryana sing adeg ing tundakan candi sing ora karo papan acara Nanging bareng dicedhai wujutan kuwi kaya banjur nyelingker ing sawalike reca gedhe. Nalika buruhan arep ngalih ngerti-ngerti saka cedhai reca gedhe mau ana selendang sing jedul saka ngisor lan mumbul mendhuwur. Selendang iku katonku meliang sak ndhuri ngleca. Nerteni sesawangan kaya ngono nalika gethoke buruhan mengkorak lan mangkiring. Deweke age-age mlayu tumuju papan acara sing wis diwiwiti. Jebul yana isih panggalungguh ing papane sekawit Koyo nalika ditinggal buruhan golek wedang mau. Ono cedhak yana buruhan ora crita ngeneane kedadian sing mentas dialami. Deweke sengaja nyimpen cerita ngalih-ngalih mau kanggo sawetara. Butuh wektu kuwi buruhan ngematake acara sing bengi kuwi diliput. Kira-kira jam sulas acara rampung buruhan lan yana bali menyang Solo. Nyasak petenging wengilan wadem yo ngepasi muli Burhan lagi bloko ngene kedadian aneh sing mentas dialami. Kedadian kaya ngono iku aneh lagi lho. Ora aneh meneh ya. <laughs> yo no, guyu banter bareng krungu critane Burhan. Malah guyu. Ing wayah bayang wingi wayangan Nyalowadi kaya kok weruhi candi mau ki wis biasa. Biasa. Aku kerep kok krungu cerita kaya ngono iku. Wayangan aneh kuwi kerep jedhul ing candi. Wurhan ora kumecap. Ana siji luru kanca wartawan sing tau weruh aneh kuwi nalika ngefasiliputan. Ora mung wayah bengi ing wayah utawa wa sore wayangan aneh kaya sing mbok kuwi kadang kala ya jedhul. Gene cerita sadurunge awake dhewe munggah menyang candi mau. Barang kaya wae kok ngopo dadak diceritake, ora penting. Ora krasa lakune sepeda motor wis tekan Solo. Sakwise ngudunake yana saperlu njupuk sepedha motore, Burhan terus mulih. Ing sak dawaning dalan tumuju omahe, pangangene isih cumantel marang kedadian sing wis dialami ing candi sing mapane ana ereng-ereng Gunung Lawu kuwi. Wau wayangan aneh sing gawe tratapan lan gethok mangkiring. Kui cerita nyoto soko aku Salam jimatres Salam satu misteri au. Jembat malam cimad.